siang guys, jumpa lagi di Azam Channel. Ya, ini kali ini mau melihat patung kerbau ya. Apik patungnya. Iki piye sejarahe saiki wae aku pengen ngerti. Sejarahe kok iso ono patung kebo ning Sidoarjo iki kok apik ya. Tak lancah. Ayo kita lanjut ke patung kebu. Nanti tanya-tanya sing kira rambut Sidoarjo nggih Pak niki, Mbah. Nggih. Sidoarjo. Kalian Mbah sinten niki? Napa? Mbah Kasmin. Nggih. Kasimin. Mbah Kasimin. Nah, saking Sidoarjo nggih. Sedikit mau menceritakan patung kerbau. Mbah Min iki mungkin sedikit tahu ya. Asal usul Sidoarjo kok dikasih patung kerbau. Ini mungkin dari lingkup Sidoarjo mungkin belum tahu ya kok diberi patung kerbau. Nanti saya kasih tahu patung, dan jangan lupa subscribe, like dan komen di Azam Channel ya. Piye Mbah ceritane Mbah kok iso dikai patung iki ceritane piye Mbah? Anu, sangka sindu bulu akeh. Jadi sangka senenge jambe. Oh ngono Mbah. Nggih. Piye ceritane? Yang kebon niku nek dikon dikewakne teng teng Brang Lor. Oh, dikewakne neng Brang Lor. Nggih. Oh, ngono ya, Mbah. Kebon sangka akeh kebo Mbah Joyo ya antak 15. Tengkaran Mbah Joyo sugih niku. Oh, Mbah. Oh, asal usule ceritane Mbah Joyo sugih, Mbah ya. Nggih. Oh, aku tiap nang Sidoarjo kok maune kana patunge kebu. Pas saiki kok patunge kebu. Iku jaman nggih. Zaman Mbah Joyo. Oh, ngono ya, Mbah. Wonten kayane. Nah, sing gawene kumpul mati. Namine Parto Parlan tiyang kene. Nggih. Oh, ngono ya. Rapi temono sapa mati. Rapi tembeku. Bandane kulen kabeh. Oh, ngono ya, Mbah. Oh, iya iya. Bandane kulen kabeh nek anak-anake wis mati. Saiki malah apik ya, Mbah. Iya ta? Ngapane? Saiki malah apik Sidoarjo. Terkenal lelene barang ya, Mbah? Wong nggih. Lele wajan wejian. Yang ngono kata. Jawa bibit. Oh, ngono. Anak kula nggih damel. Ngono mboten. Ya kerbau iku anu, Mbah. Biyen ana apa iku jenenge? Enten nggih ngedusi kebu ngeten niku nggih ten mriki nggih. Oh, anten guyangane niku. Lah Lan dalane sareane niku. Jangan lor. Dalane nggih tan sareane. anakku Digane dalan kebon. guyanganen mriku nun. Saat niki kebune cuk akeh, Mbah. Nun. Kebune cuk akeh. Kan kebo sakniki mboten blas. Oh, nggih cuma sakniki patung niku lho. Megah patunge. Masale matung tasuk akeh kebo. Oh. Wong sing damel nggih Parto Parlan tiyang munggul. Iku sing mandeng mriki. Sing
ndamel niku Pak Parto Parlan saking Munggur. Nggih. Munggur klitik mriki. Nggih munggur niku Len. sampun mati niki. Oh, Jale mati isi madung ana sapa niku wae si manem mriki. nggih. Kalau rabi ning kene pegatang rabi. Niku tahun pinten Mbah perkiraan? Ndamel niku tahun pinten? Oh, ana Duang ya. Oke duangu ya, Mbah. Nggih, terus jane ke wonten gayan. Ini kula mboten eling kaune kali ya. cuma ngerten kelas mau nenten ngoten nggih. Mboten nggih. Kula nggih tenggaran melok gawe. Oh, nggih, zaman niku tempat ndamel nggih Mbah jenengan, Mbah. Nggih. Oh, Sing gawe Parto Parlan niku. Mbah berarti saya nek perkiraan 30 tahunan ya. Wah, langkung. Langkung nggih. Oh. 30 tahun lebih patung kebu. Terus jarahe Sidoarjo mergo akeh kebune sing digawe contoh kebune biyen sing akeh nggone Pak Mbah Joyo jenenge Niku tidak tentang kandangan. Pokoke kula ing kabeh anak Mbak Joyo. Ini soal mati. Terima kasih Lur. Ya kita lanjut dari nanti lihat Ini fotonya pun santai. Karbo Padane sama Pak Mbak Wali. Sidoarjo. Jangan lupa subscribe, like, dan komen.